takon sik, lagi jawabin. Kuwale, aku takon sik biar biografi beliau almarhum itu diketahui Semarang kan. Semarang itu kotanya yang namanya wayang wong itu Semarang. Oh, Marwoto. Iki bintang tamu awakmu masa berhubung bapakku. Iki nang kene kancaku yo Jaya akeh lho, yo duwe kedudukan. Iya. Arepku nek aku takon ngene iki sesuk kowe men ra dinggo ganti aku presenter. Yang bintang tamu. Piye? Wis wajahe budhek. Toplese itu urung diklathek, dadi sik budhek kuwi. Ini ki spesial fomi. Rasah golek ati. Spesial fomi. Bintang tamu kok iso-iso itu labung wong iki. Kok piye? Ya sabar. Situasine tensine iki dhuwur. Anu apa jenenge mudah tersulut. Rene, Mas. Rene. Rene timbangan tak kon mulih meneh. Iya. Iki wilayahmu. Ora ngerti. Saya iki mau ki ya rupane rada bruwet. Lah iki tambah nganggo sing bruwet iki kaya bruwet ta, Lek? Iki sing anyar. Ini termasuk facial yang baru. Oh ya. Ora metalik ning dok. Ora ning bener sing nyepaki iki kuwi mudeng kok nek misale Pak Demarwoto guyu kok kuwatir nek cahaya dari sana itu memantul. Nah, betul dikasih yang drop. Betul sekali. Ya terima kasih Pak. Inisiatifnya. Yang perlu jodok tok kayak ribet. Hei. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, sugeng rawuh Kang Marwoto. Pangestunipun sehat. Alhamdulillah. Dek, tanah. Dek, Mbak. Sehat kok. Sehat. Nah, sing meyakinkan sehat kok rencana iki. Lajeng rencana niku bar saking mriki lajeng mampir ngoten lho. Tak kira yen arep lara. Apa lara kok ancang-ancang. Pinara Mas, pinara. Sakarep kula arep ngadeg wong kula bintang tamu ku ora kena direh. Nah, iki. Oh, tamu adalah raja. Tak pikir TVRI ini paten yang kakek aku ya. Kakek piye to? Rong dino bintang tamune marake dhuwur terus. Wingi wis munggah ning kene iki wis menep lho, dugahke ku neh. Karo ngono kan kuwi. Yo ora apa-apa, iki rada slow ketene sing iki rada slow. Pak Demarwoto, wilujeng rawuhipun. Saking yojo jam pinten kala wau? Wingi santen. Oh, wingi santen. Oh, nggih. Kalih dulan-dulan munggahke tensi. Oh, nggih. Nek mau rendah kula munggahke jan. Liyane nek ning dhuwur duduke to. Nggih. Nek kula wani rendah kula munggahke. Munggahke ya nggih. Angger liwat jalan Mojopahit esuk napa sore niku tensine munggah kabeh dhewe. Pinarak rumiyin Pak Demarwoto nggih. Matur nuwun. Nggih ta. Ngono kuwi lho nek nyambut tamu ki yo sing apik ora kok yo. Mbok joli kok boten. Nggih, pinarak. Bapak yang digugu to. Nggih, pinarak niki nggih sekedap niki reget mungkin kula lapane piye. Oh nggih. Oh nggih. Nek gegere reget temempek nek kono ora urung kono reget. Wong mbok sing ngerti. Ayo ngono, aku tak melu ngerti. Wani kowe? Niki wae gegere kula sing reget Pak De. Lah ngarep kula nggih reget Pak De niki lho, niki pripun? Nek pengen reget tenan, nggo golek nggon sing. Aku golek ikon sing rada prayoga. Wow, niki wis. Weh, iki sedulur lanang, sedulur tuwa. Iki sedulur tuwa iki diajeni. Nggih. Sapa meneh sing ajeni? Lah Pak sedulur tuwa jenenge kalih Pak Demarwoto niku sapa sing pundi? Oh, nyong. Niki esi wingi sore, bayi wingi Oh, sore. ki bayi wingi sore. Ora percaya iki luwih tuwa. Kopiok. Pake foto-foto. Ya, Mulina nakal. ora, untuk aku bayi wingi sore. Ya ndak kalau
dihitung dengan usia saya. Betul. Saya masih ingat ke almarhum beliau ingkang Romo. Bapak. Iya, dulu masih kelilingan. Saya masih pernah melihat Mas Marwoto. Sekarang kalau berbicara masalah bapak itu dulu karirnya bagaimana? Tahu. Iya, jadi mungkin diceritain oleh bapak almarhum bapak penjenengan. Ya. Nah, itu perjalanan karirnya bagaimana? Betul. Kok sampai beliau bisa mengembangkan seni dan sehingga sampai saat ini gen dari beliau itu nurun ke Dimas itu mungkin ada sedikit apa ya korelasinya atau mungkin hubungannya itu jelas karena yang nawe ben kebablasan. Aku kira kira sekarang takut buat tiga. Enggak, kalau mungkin dari biografi saya itu banyak orang yang tahu. Tapi kalau biografi Ingkang Romo Ki Marno Sabdo Karena sudah lama itu juga perlu ditularkan generasi muda. Tapi sampai ada Pak Narto Sabdo sebagai sang maestro, sampai ada beberapa boleh apa? Yo tak iwangi. boleh serang gue nyemprot tuh ini. Aku siaran yang dindi malu film yang dindi Adiki loh ketemu presenter kok nesu. Jangan nesu piye? Aku belum takut gue cerita. Lo yang namanya di sini itu kan perlu share, tukar pikiran, tukar pengalaman. Kalau biasanya itu cuma tanya, mengapa kok bisanya marah? Lah kowe mau ngobrol apa kok iso beser iki? Oli. Wow, aku tak takon sik, lagi jawabin. Kuale, aku takon sih biar biografi beliau almarhum itu diketahui Semarang kan Semarang itu kotanya yang namanya Wayang Wong itu Semarang. Oh, Marwoto. Iki bintang tamu awakmu kok iso ngrembug bapakku. Iki nang kene kancaku yo Jaya akeh lho yo duwe kedudukan. Iya. Karepku nek aku takon ngene iki sesuk kowe men ra dinggo ganti aku presenter. Wah, ngerti. Wah, masa pandemi ini sesama dagelan. Paten. Wingi bintang tamu sing iki wis arep keset. Iya. Iki jam iki Berarti kowe potensi tergusur, Lek. ora iki bintang tamu apa wereng to iki. Mana wong ditakoni urung ngrocos tencane mau arep keset kedudukanku. Iki lagi seminggu lho. Lagi seminggu kok wis mbok set iki. Ora tegese iki yo awake dhewe ora tau ketemu. Iya apa ora? Iya. Iya. Kangen. Kangenku setengah Tampung-tampung. setengah upama. Aduh. Aku ki yo ngene iki lho. Apa kanca wis suwe ra ketemu mesti gojekan. Nanti goceng ngaten iki. Marake sok. Iya. Gesok. Sok teker. Ora entuk nawake produk kowe kuwi. Kok projek apa? Wah, Sok produk lho. Waduh. Pamer iki lho. Iki merek. Sok produk apa kok nawake sok? mula sak ning mall.